220 ya, Tang. 220. 2,5 wani ya, 2,5. 2 meter setengah pas itu, Tang. 2 meter setengah pas. 25 ya. Bar 220 ya. Ini kacete rene. Nggih. Gua. Iki kebuan ya ben ngono lho. Sing penting aja. Hei, loro setengah ngendi? Loro setengah ngendi? Loro kene mati lho. Malah telu pas. Iya iya ngene kok mendeleng-mendeleng lho. Motone ombo. Ya. Iya iya wis. Ora apa loro-loro rong buah. Kamu mungkin iki telu ge. Gre loro. Yo!